Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah
Jitino ning pasewakan busana maneka warna Sipak puspiting uncana menyang pandra kang sarawarungma Pambuka biwananing carita caritane kang ngringgit Purwa-Purwanira Carma welulang tinatah Cinoret sinungging rineka jalma jamane para wali nyolah olehing agamaning putih luhur kelir gelar-gelare warna putih kang mengku surasa suci tegese jagat menika ndarbeni sifat suci boten mliwritan mring dedosan bisane ana dosa ya mangsa kapa kaling menungsa blenjo kegambaring pepadang srengenge kelawan rembolan ketepok minangka bumi gedhok keprakake barat krengketeking jejantung gending lawan tembang gambarake bunga kalawan susah dalang pinangka dutane Gusti nyolahake wayang berlambita wewayangane ngagesan sarta gegambaring pakarti nenggih pakarti awon miwah pakarti ingkang sae yen bagus den kula daya nala sing krana jalaran sapa kang disia lan kono makine bakal sirna sirane wayang iso dikukut manjing jroning kotak tanpa beda kaya siraning menungsa mung bedane yen siraning wayang iso kinungkut manjing jroning kotak sesuk kena dinggo maneh ningen sirane menungso yen ing ngono menungso ora bakal iso bali lan ing kono uga menungso bakal oleh pengadilan suci saka Gusti kang kawasa jagat kowe ngono muring wing pakarti dadalung dina tanono barang langgeng kabeh bakal sirna sing maune ora ana dadi ana sakwise ana bali mring asale ora ana lan ing kono menungsa kudune ngerti sejatine donya bondo derajat pangkatan wonten ingkang ngaji apa ingkang ngaji kok ngomong amal soleh sarta budi pangkati luhur kang migunani tumrap bebrayan agung senega kanggo ring kawi pundhita ingkang kaekuati dasa purwa eka marang sawiji adili nuwih dosa 10 purwa marang kawitan senajan kata titaing jawata ingkang kasonganing ngangkasa kasongguing pratiwi kata ingkang samya anggono raras tatan kadi gelaring negaring Astina iya negeri Gajahaya liman Benawi panjang punjung pasir wukir gemah ripah Jinawi Tata Kerta Turaharja kaperbawan tetungguling Nalendra meneng jejuluk Sang Prabu Duryudana iya Prabu Jogawitana
Tri pamangsah Raden Urumatiya Sang Suyudana pambareping para Kurawa Kurupati tranggen dari kuru ingkang mijil pambayon lenggah kursi gading menggerahkan ban bedaya srimpi melo-melo sisinomane rompyo-rompyo busanane kuning pagulitane kata ingkang samya mengger-mengger payudarane mangkono datan kantun patih saking kepatihan Paloso Jendar ya patih Garya Sengkuni ya patih Garya Sumban Tri Gandalwati kembang pirot wandane kelatuk yuswane nanging patih kinasih tumrape sang nata ketitik pinira lenggah tansah cecaketan kaliyan palengganing nata datan kangkon Pendhita Durna dalah Raden Kartomarma lan para punggawa-punggawaning praja idem tanana bengbalang alisik samirana tan lumampah para ning kekayon tan obah ingkang kapiyarsa namung swantenipun gending panding wasang pating caleng imbal lir pananggilan miat langening kalanggang aglara pandamuncar Tino lir kakonan ngasorem sorote tanah padang Tandya bolom yuk gumulung mangung siring soto Kurawa kambah Klariro wang-wang
lang lang menyang sangka wayagnya wayah nyolake sumara rinenggo laring pori yaktiyono Sirman toyo mantoyo sakaring kesmo jalatri kapitaning Surya tining wang kawa sumembur saking sare ora Risang Sekar Analendra Lela Lela Risang Sekar Nalendra Sukming Nolo Roma Satya Asmara Asmara Dewa tanding Dewa tanding Dewa tanding sukming no lo
Saliromat tebyo tebyo jaye sang naranata alon dalonangan dikata ngendika alon lebih ngangoso timbul marang prati wilali sapanduratan kuning selenggah paman bagenira manira sunwiji pangarsa kadimaran bawarnane paman pati harus sengguni paman Nokno ninggih Kirana Prabu tan manggih pambengan sunggal punapa praptanipun kang paman mbok bilih anggadhahi lepat sumangga jaga katigasa sumangga talingan kaparunga siang bantaraning ratri tadah duka ingkang kathah nggih ampun kalatulati kejeron menamba paman panjenengan pasrahaken kalumputan kula gambaraken naga mandalika nagaraning ulung manda galak lika mandi galak-galake ula mandi tanyut marang pendhita dhewe hukum Rajawati sundawaken Raja Denda sundawaken adil pangapura mrih tentrem kesanipun paman Arya Mamat ngaturaken gunging panuwun saking sikadarmanipun Ripaduka nggih katuran kang paman kebareng paman ngaturaken salam taklim konjuk nyatur nggih Kirana Prabu Suyudana nggih salam taklim kula katur mugi-mugi saged andayani katentreman dhateng sang kula lan panjenengan paman Arya Mamat inggih ngestuaken dawuh mugi-mugi ngasembadan nggih kula tiyang sepuh namung ngulungaken jangga kula nelingaken karna kawula non Bapa menemban kula ngaturaken sembah Bapa Pendhita Surna Bapa usuk lele-lele blegodhog monyor-monyor manuk prigantil buntuting isa tepes teles kudanen sore atiku ngenes angger nyawang kowe jangan gendot rasane asin kepengin lendot tapi mandan isin andeng-andeng tumumpang pipi saya dangulo panteng saya marah ati andeng-andenge tumumpang mripat saya dangu kula pandeng kaya nyawang sinden donat bunter tur meling-meling kusuk mulane senare moni dewek nah geger kula tampi kula pundi mboten namung puja pangestunipun Bapak katampi yo Kirana Prabu nggih kula tampi saengga natosaken jimat monggo lenggariin Bapak penemban nggih ngestuaken dawuh nggih ngestuaken dawuh Tarto Marmo kemarin kula ngaturaken sembah Koko Prabu pangestune jeneng ingsun wae Tampanana kula tampi kula pundi saengga dadosaken jimat lungguh kang prayoga suwanci-wanci wonten dawuh kula tansah ngulungaken jangga kula nelingaken karo kawula nun kepareng ngamip pasang Kalimantapi Kirana Prabu
Sak sampunipun panjenengan ngawontenaken pasewakan agung ketingalipun wonten wigatos ingkang sumedya katuraken dhateng para nayaka nayakaning praja milanipun menapa ingkang dados wigatosipun monggo nggih ketingalipun kok bene kalian pradatan menapa panjenengan sawegya menggalih babagan katentreman negari Ngastina menapa sawegya menggalih sanesipun kok ketingalipun nandhang Sunggawa monggo nggih katuran ngendika kanthi kawedaring kathah mbok bilih kula saged biyantu kalian unek-unek panjenengan nggih Nondaro-nibo tengah wengi ana dewa nanglang jagat nggih. Janipun wonten apa nggih anak Prabu nggih? Nyuwun pangapunten Paman Sengguni kaliyan Bapa Penemban Durna. Bloko Suta kemawon kula menika sawegya nandhang Sunggawa. Mangke riyen nggih lho kok panjenengan nandhang Sunggawa niku wigatosipun niku napa? Perkaranipun niku napa nggih? Menapa nggenipun panjenengan dados ratu tetunggaling para kawula wonten negari Ngastina kirang wibawa? Kirang jembar jajanipun napa kirang marem? Mas Picis Raja Brana Bandha Bandhu Dinar Rupiah kirang kathah? Menawi Bapak Pendhita Durna niku mastane niku kok boten nggih? Awit ketingalipun panjenengan niku ratu ingkang dipun sengkuyung kalian para kawula. Para nayaka, para tamtama niku kebak kawruhipun mung tansah menggalih kados pundi caranipun amrih negari Ngastina menika dados negari ingkang majeng nggih. Para among taning ginipun olah tetanen saged sinebar babar winiji dadi subur makmur jibar jibur minangka parlamita bilih negari Ngastina menika mboten kekirangan sandang kelawan buga nggih. Lho kok nandhang Sunggawa niku wigatosipun napa? Nyuwun pangapunten. Kula menika sawegya meri kalian kadang kula para Pandhawa.
Lho kok meri kenging napa, Nggir? Pandhawa niku rak lumrahipun sami-sami trengawirya rembesing madu sarine ngatapa. Trah Barata panjenengan niku nggih ratu. Negari Ngamarta kaliyan negari Ngastina niku mboten benten jajanipun malah kepara negari Ngastina menika langkung ageng wibawanipun, Nggir. Nanging paman sasampunipun Pandhawa babat Wanamarta gumelar negari Ngamarta ya Indraprasta. Sakmenika Pandhawa badhe ngawontenaken tasakuran kembul bujana Andrawina ngumpulaken para among tani ngumpulaken pandhita cacahe 7 ngumpulaken ratu satus niku gayuaning Pandhawa lan saged sampurna bilih Pandhawa sampun pasang sesaji kengaran Raja Suya lan iki kula menika meri kalian Pandhawa kenging napa Kurawa kalian kula boten saged damel pasugatan ingkang kados mekaten. Alah cepule kaya ngono. Oh enak. Sang pandhita hakaraya wang pindha kombang ngajab betawan so-soing angin suswangin nanti ngelawan kalian aku kita kuntul Malaya jebule perkawis niki gampil panjenengan kok senengane gampilaken kalian perkara kula wastani panjenengan niku dadi guru niku mboten bener. Lho kok ngarani kula niku mboten leres liripun kados pundi, Nger? Ketitik panjenengan darbe murid Kurawa kalian Pandhawa ingkang saged ketrima mesti saben-saben wong Pandhawa Kurawa niku mboten saged ketrima. Bentenipun apa kalian Kurawa? Pandhawa lan Kurawa niku rak sami. Malah kepara genipun bayar panjenengan niku akeh Kurawa timbang Pandhawa. Ning panjenengan arepa dibayar akeh ning wong Kurawa ning panjenengan tetep ngeboti wong Pandhawa nggih napa mboten? Ayo Kakang Durna. Tanggung jawab. Aja mung trima ngeboti bayaran terus abot kono. Aja kaya ngono. Arep kok bayarane sethithik ning nyatane rutin. Monggo tanggal jawab, Kakang. Usop sanepun guru niku lek murang kali murid niku mboten kurang-kurang, Ker. Kula mulangi niku ngelmune ya padha, materine ya padha.
Mung cacate bocahe niku beda-beda. Agek sepeterangan wae watake beda-beda apa maneh mung seje keturunan niki. Pandhawa niku bocahe senengane niku gatekaken nek dimulang niku tansah ngematake marang ngendikane guru. Benten kali Kurawa ken sekolah mangkate awan. Kon tekan lokasi gasing dadak mampir mbeus. Niku Kurawa niku nger. Senengane mangan enak, omben seger, nyandinge wong wadon sing ayu niku. Nek Pandhawa niku senengane laku priyatin, talak brata mesu putih banting raka senengane niku nglakoni rialat. Madang longan, turu longan ora ngumbar marang hawa nafsu. Kurawa niku nasan kula niku bededeg. Ngadepi Kurawa kula niku jane niku bededeg gar. Kurawa niku senengane bocahe niku mung gembelo. Bocahe welu keset ora sregepan. Niku Kurawa gar. Ning menawi perkawis kok Pandhawa niku badhe pasang sesaji raca suya, kanja syukur maing ngarsane Gusti ngakakarya jagat kula gampil. Kula sagah ngiguh mbok menawi panjenengan mastani kalian kula meniku abot para Pandhawa. Gampil, gampil. Nah. Pamoring sukma sino kemaya winaya ing asepi sinempan talanging kalebu pambukaning warana Tarlin liap layape ngaluyup pindha pecating sumpena peno pino sopeng rasa jati napa panjenengan badhe bebelo kalian kula murih kula menika ampun ngantos meri kalian Pandhawa. Kampil. Janipun kula menika sawegya ngiringi jako liring galih niki. Duwe jako liring galih saged kangge laku dong sumuruping banyu. Wong nabok nyilih tangan niki. Gampil menawi panjenengan mundhut kula kalian pendhita turun. Primiri kembang popo kembang popo sare wulan longeng gadung malengkung ngono-ngono wijaga lirik kalih liripun kados pundi liripun kados pundi Kakang Durna Nalendra Cedipati Prabu Supala niku sawegya sak pirembuk kalian kula murih mboten dipun ancam kalian Prabu Jarasandha saking negari Giribajra. Awit ger Prabu Jarasandha niku badhe pasang sesaji ingkang ngarang sesaji Kalaludra. Lah niki Kalaludra niku kanja syukur mring Sang Hyang Kalaludra Bathara Kala utawi dewaning pesugihan. Badhe mbekakak ratu cacahe 100 sampun ngunjara 9 dasa 7 kirange 3
Miderek pawartos Ratu Tiga niku setunggal Ratu Cemani, kaping kali Ratu Bule, kaping 3 Ratu ingkang kagungan Ludira Seta. Ratu Bule niku Baladewa, Ratu Cemani niku Kresna. Ratu ingkang kagungan Ludira Seta niku Puntadewa. Mulai panjenengan boten dipun ancam, kedahipun panjenengan niku saben setahun pisan niku pangring angsum bulu bekti kantor Prabu Jarasandha. Mulai saged slamet gesangipun panjenengan. Manut apa mboten Nger? Ketimbang kula dipun ancam dening Jarasandha kula sagah. Kula sagah langsung kula bekti setahun pisan. Lan kula kepengin Pandhawa jugar nginipun Bang di pasang sesaji Raja Suliran Dadi konjuk syukur pringarsaning Gusti kang ngakarya jagat. Kapel ya. Kartomarma kula paring pangandika Bapak Penemban Metu njaba. Prabu Supala timbali munggah ana pendopan. esuake gawe. Hei! Muridku Nger, muridku. Piye? Kang sumiwi warata tanpa selo warata tanpa selo Katur Prabu Duryudana kula ngaturaken sugeng konjuk katuri paduka. Kula pun Supala saking Jedipati kula. Prabu Supala saking Jedipati. Nggih, leres. Inggih salam taklim kula katur. Sampun kula tampi mboten namung. Mugi-mugi dadosaken radaging kayuwanan. Bapak Penemban, Usop Supala Nger, ya Nger. Sungkem kula Bapak. Pangestune gurumu wae tampanana ya Supala apa Jagagah? Nah, nggih muridku nggih. Wis gagah lencir kuning. Ki ora tak tau? Ora tau-tau, dawere ora melu. Nah, biasane melu. Biasane melu jakong nang aring sanding kendang jaipong. Ning Agi Prai mungkin Agi ora duwe modal. Agi bobor. Mboten, kula niku ratu sugih. Kula niku nembe bangun omah piyambak. Syukur, syukur. Negara kula jembar. Negara kula negara sugih. Kathah ratu ingkang ngajeni kalian kula. Syukur, syukur Nger, syukur, syukur. Pangestune gurumu tampanana ya Nger, muridku, muridku. Kula tampi saengga tatusaken jimat. Katur pati Harya Sengguni. Pangestuku wae tampanana Sumala.
Kula tampi sengga dadosaken jimat. Wangsul dhateng Ripaduka Prabu Duryudana kados pundi? Sagah tapak asma napa mboten menawi negari Ngastina dados telukanipun negari Giribajra. Jenengan nyampun pirsa piyambak. Watak wantun kula timbang kula menika dipun ancam sangipun kula sagah. Kula sagah dados telukanipun Prabu Jarasandha. Yen kados ngaten leres panjenengan niku sagah. Keleresan sanget. Kula niku sampun sak pirembuk ugi kalian Prabu Hamsa lan Jibaka. Mapan wonten alun-alun negari Ngastina piyambakipun badhe tindak wonten negari Ngamarta. Badhe ngrangket ratu tiga cacahipun Baladewa Kresna kalian Puntadewa. Monggo bidal dinten menika ancam mawon gesangipun ratu tiga menika. Ketimbang dados lilit ambon ngantos Pandhawa ketrima gesangipun. Ngestuaken dawuh. Ya. Monggo Bapak. Bapak Peremban. Kados pundi, Ger? Marem raos manah kula timbang kula dipun ancam sangipun. Kula manut kalian panjenenganan Prabu Sawala. Mohon monggo. Kula badhe ngawat-awati kalian Prabu Sawala dalah Hamsa lan Jibaka. Badhe ngrangket Ratu tiga cacahipun Baladewa, Kresna lan Puntadewa niki. Monggo ingkang atos-atos mawon. Inggih, Ger. Ngestuaken dawuh, ngestuaken dawuh. Nah, Paman dados pundi nggih? Bibaraken ingkang samyong kantung sebo Paman. Marem raose manah kula badhe kondur katon. Ngestuaken dawuh, Ger. Aku citra
acambo samya medhai leratate tewe leteng agoda Danjwangku ngemang undoliti benjang sangaji mijil latinyo ngendali wuwus tresta surawi kados pundi kabulwusanipun sak sampunipun jingandika Prabu Supala pirembagan kalian Prabu Duryudana kados pundi Sang Prabu sagah napa mboten dados telukanipun negari Ngripajra menawi mboten sagah panjenengan lan Prabu Duryudana mangke kangge korban sarana murid sempuranipun Prabu Jarasandha pasang sesaji kala ludra. Nyuwun pangapunten Sang Prabu. Ampun keladokati kejeron penampa, ampun panjenengan niku mastani kula mboten sarujuk kalian Prabu Duryudana. Kula sagah sampung tapak aspa sesarengan Prabu Duryudana. Kangge sarana mulyanipun gesang kula lan Prabu Duryudana. Kula sagah dados telukanipun Prabu Jarasandha. Oh! Syukur seketik jumur. Wah! Yen kados ngaten, kaleresan kula menika badhe tindak wonten negari Ngamarta badhe ngrangket ratu 3 cacahipun kaleres Baladewa sawegya wonten negari Ngamarta awit para Pandhawa menika badhe pasang sesaji Raja Suya. Kabar ingkang sampun sumebar dumugi wonten negari Ngripajra. Yen kados ngaten monggo ingkang ngatos-atos. Nggih, ngestuaken dawuhipun panjenengan boten usah kuwatir. Ayo para wadya para sabrang budal. Ayo. Yo. Boten usah kuwatir. Rineka jalma ratu jalma ratu pujangga kandhar beni
saking kita takung sanes saking negeri manca tuing kono emas cetemak pawitan pao Songo wali songo kang anggen wayah manungsa tinambar miring kinarya tapa lopi Raden Setyaki Anoman monggo sesarengan Raden kula kalian panjenengan menika rak minangka bebetenging tumrap negari Ndwarawati kula minangka pamunging Prabu Kresna panjenengan niku nggih Senopati Ndwarawati kaya mangkono bener bareng-bareng jaga kelawan katentreman negara Ndwarawati apa meneh satriya kudu wani ngorbanake bondo yen perlu ngorbanake nyawa pinuju negara klurugan parang murka wajibe satriya sing ngadepi leres mekaten Den lajeng ampun ngantos satriya menika kok darbe watak melok milik gendong lali ampun ngantos satriya kok niku ndarbeni watak angkara budine Candala kalian para brahmana pendhita senajan to benten agami benten kapercayan ing kedah dipun rukunaken bener ya ana tetembungan rukun gawe sentosa yen cokrah tundhone mung arep gawe bubrah mulane dawuh nata Ndwarawati Kaka Prabu Sri Bathara Kresna sawise tindak ana negara Ngamarta Anoman kelawan Setyaki kudu jaga katentreman negara aja nganti kelulugan barang murka negara ana wong sing ora seneng banjur arep ngrusak yen kados ngaten monggo sesarengan jagi menika kekentengipun badhe wonten rubeda sawetawis ayo saka negara kiri pojok sapa Satria Bungkek Keparat
tengaraning jurit kang magoro kangsa tetekadya botol-botol para panjriting turangga esti rekata ingkang tuwaja lalayo sapi ana satra bungkik malang kadak tengah dalan brengose sakepel sisik dawarmu cendak gedhemu cilik sapa yen takon marang aku Haryo Setyaki singa ngumalang jaya banyak kapulaga nila resting Bima Kuntik jeneng kok akeh temen KTP-mu mesti yo akeh menungso utawa wong lanang yen KTP-ne akeh mesti bojone yo akeh tepungke jenengku Kumbara Nangga ora takon ora aku ngerti wis saka sabrang bener kawulane Ratu Gustiku Prabu Jara Sandha sing bakal pasang sesaji dinarani sesaji Kala Ludra kanjuk syukur mring ngarsaning Sang Hyang Bathara Kala sesaji Kala Ludra kuwi mau bisa sempurna kudu nganggo sarana mbekakak ratus cacahe sing wis dikumpulake sing dikunjara 97 kurange 3 siji Ratu Bule loro Ratu Cemani kaping 3 ratu sing duweni Ludira Seta Ratu Bule ki mau Baladewa Ratu Cemani kuwi mau Kresna Ludira Seta sing kagungan ora ana loro 3 Kedawa Puntadewa ayo sumingkir aja dadi pepalang aduh ayo ora kadang mundur cakak marah
Aduh. Ya. Cekal alayong. Oh. Bat. Oh. Adoyong, adoyong. Wah. Adoyong. Wah. Kotor. Hei. Awas tingkring. Hot. Orang goblok. Ora digawe ros. Wah. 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 Balayong. Wah. Aduh. Wah. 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 Kethek putih gelasing Sewati Poncowati. Mapan Brodatu air. Wong kari kedingulena sapa ler markaning cukup bagus. Wah. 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 Modal ning aku mal. Wah. Aduh. Pun. Balayong. Pun.
Barat. Bedol Randualas. Langsar dening aku Barat. Togo wi Sarawita kula dalane
senenge wong keturutan. Banter banget ya, Kang. Boto apa-apa nyanding, sandang pangan ora kurang, awak waras sugih duwit. Oleh banter mawon ubar dintup tawon ta. Ora kaya sing wis klambi siji kulu Dintup tawon semprot nganggo baygon, Kang. beres dasar areng dikumbah udu demung trima nglintir uripe wong kaya cakra manggilingan dalah gocling-gocling praptaka klablis lanak lakune lingan togok nggih Surawita Kula wonten dawuh, Gusti. Ketingalipun kok jan regeng sanget. Ampyak kawurawur jan kata para wadya bala ingkang tumpes tapis kaya babatan pacek. Pating dlasah kata sirah sing pating tugel tel janggane sempal bau kiwe lan tengene ya, Kang. gumlundung ragane mengaring jurang ta Jan medeni banget. iya ora ngati-ati nang pegunungan kuwi jan medeni Ning ge ureng nang ngaring gunung dhuwur, Kang. nang isor mung dataran tinggi mulane ingkang ati-ati nggih para sederek nggih menayakan ya sing ati-ati mbok baline ngantuk ora ana sing ngantuk kok jenengan sinten aku rambut geni prajurit duweni watak kendel ngejum gumbala kang ruwet memadangi pepeteng babadi kang rungkut nglebur lakun jalak peninggal rok kula biyuh rambut geni niku jan rambuté geni kabeh niku Rambute geni kabeh apa dalane sing nggo metu apa ora kobaran ya, Kang? ya ora lah wong anu buta ya bebas mau senopatine sapa kok senopatine wau Raden Gatotkaca Raden Gatotkaca, Raden Anoman, Raden Setyaki. Ning esanamane Ngantarja. esi ana Antarja Nggih. Satriyan sisih jan tedak turun ing Werkudara sing patutan kalian Dewi Nagagini utawi bojo pertama. Antarja Nggih, jan. Napa mali Antasena, napa mali Wisanggeni. Wisanggeni dedeg piadege Persis kaya kula. Suarane nggih kresek-kresek persis kaya kula. Ning angger Wisanggeni niku manggone nang ngaring tanah Jawa, kula manggone nang ngaring Sabrang. kaya ngono Nggih. Dadi angger Wisanggeni jejerna karo Sarawita kaya jambe disigarbrak. apa bener kok yen Wisanggeni karo Sarawita dijejerake kaya jambe disikarbrak sikar ning ngono bosok kowe kok Wisanggeni kowe patuting cara rombongan ya inu kowe Siapa, Kang? inu patute nek ora inu ya nanang persis ya kowe Ya umpamane nyong nanang rika dadi kaki liman. ya ora lah Dong CS. nang ndi bareng nang CS anak Pandhawa niku dasare satriya betah tapak brata mesu budi banding raga mahasing asamun napa mali panjenengan wah jan Sabrang wong Pandhawa niku senengane tapak tapa kok nggih japa
Srana resik lawan gentur niki. Sing jenenge wong tapan iku ora kena ngumbar hawa nafsu, madang longan turu longan. Kudu nyengker hawa nafsu awit wong sing ngumbar hawa nafsu nang kono arep kecemplung juranging kasengsaran. Ning angger sing isa nyengker arep pikantuk kanugrahan niku kaya niku. Lah nek coba pokok sapa niku manembang ngarsaning Gusti linambaran agame kang rinasuk. Agamane jenengan apa? Manut pewaring kitab suci wahyuning ilahi niku. Ora mung senengane ngabrak-ubruk wong anggar ngerti agama ngerti dosa mbok kaya niku para penajakan. Ora seneng melok milik gendong lali. Wardine melok milik gendong lali apa, Kang? Tegese iki ora seneng melok milik sing udu duweke. Dadi angger bandha donya sing udu duweke kowe mau aja nganti wani-wani rumangsa duweni. Apa maning kudune ditum malah disaki dhewek. Ana sing kowe iki yo ta. Ning nang rombonganku ora ana. Ya ora ana anti korupsi. Tepuk tangan untuk Desa Jeladri dan Sekar Buana. Mulane nang kene nang Jeladri antarane Sekar Buana karo Pepunden Jeladri saya sedulur temenan. Dasare Nyong nang cangkene. Mulane nyong angger nang kene regan pira-pira yang mandan rikuh. Njaluk larang. Nyong mbok bingung kok ora ngesuk ora ditangkap maning. Yomen kana tuli ngerti regane dhewek. ya iya pancen. Sing penting nang kene kowe keserten sedulur akeh. Dadi wong angger sedulur akeh rezekine ya akeh. Amin Allahumma. Amin kowe to. Niku antarane kaya mangkono nggih. Kaping niku dipun wastani srana. Srana kowe piranti. Bodho bisane pinter kowe sinau. Gaman bisane landhep kowe diasah. Angger duwe gaman ora tau diasah, gamane ora bakal landhep. Tetembungan ngelmu kowe ngele angger urung ketemu. Angger ketemu ya kepenak. Kepenak mung ngari sat-set. Kowe angger liyane togok sing ki ya bingung. Jam 12 urung perang. Ngomong bae. Wong doyan ngomong. Togok kon ra ngomong apa togok kon besuk. Berisik kowe to lho. Wong ngono ana bumi langit bisa ana togok kok ngeyel. Oh, sapa sih kok pira-pira disaki dhewek. 50.000 wedi tuku bubur ayam bangan dhewek. Apa ring adine ora? Ya jelas. Maur bae. Ora ngono bumi langit wis ana togok. Ala jelas. Lah umpama urung ana bumi langit wis ana Rikal. Lah Rikal laire temumpang apa, Kang? Ya temumpang amben lho, masa lahir temumpang debuk. Debuk kowe apa? Lambene digawe sekang apa? Sekang pring. Ngurung ana bumi langit wis ana pring. Ya ana. Lah pringe digawe saka mbiyen-mbiyene kowe tukule nang ngaring ngendi? Bisane ana pring kan mergane tukul wong urung ana bumi. Lah pringe tukule nang ndi? Tukule nang matamu. Ya perih. Ngono lunga ngono. Oh, berisik kowe. Mbok anggar demung bareng aja surung-surungan. Walah. Orang surung-surungan. Untung wong awan ora surung-surungan. Nah, jangan ngomahi bae. Tuang ngomahi bae. Oh ngangger tua kowe semeleh contoh kayak Bu Harni. Semakin sepuh semakin semeleh jagonge be wibawa. Wis rika. Wis lemu semeleh ora. Apa-apa dikuasani dhewek. Ya ora kaya kowe to lho. Kaya mangkono tumbi. Jenengan pengen pinter ya sinau. Kaping sekawan niku resik ati pakarti nyawiji. Iya ora ya ora. Gentur kowe temen sapa temen tundene menang itu ampun nek jenengan arep jajal-jajal kali wong Pandhawa mangga ingkang atos-atos mawon.
Aku ora kadang mundur mungso karo Pandhawa. Monggo. Bocol mawon. Arep sumbar pokok sumbare. Halilimpah pangananku babat mentah. Halilimpah pangananku daging mentah. Halilimpah pangananku getih mentah. Landap brul kaya doyan-doyanan. Daging kuwi ya tetep diolah, sumbar kuwi sing main. Piye Sarawita? Halilimpah. Pangananku tempe mentah. Le mangan nang sejeron ngumang ngenteni simpening bocah. Kowe umum kowe. Ranggugone kowe minggir. Minggir kok. Ngomongi angel. Jor bae. Was metu wisane.